menapa ingkang kedah kula tindakaken Bu Kulun. Rewang-rewangan aku. Bayi iki bakal ndak jadi. Bakal ndak godhog ana madyaning Kawah Candra Dimuka. Wene ana kadigdayan kekuatan sing kira-kira jagat iki bisa gegirisi weruh trajange Gandamana. Iwang suksma dilinuwih uga paring pepayung pring kayuwaning ingsun satemah mbabar padhang aning jagat Pancala. Kawula nuwun sewu, Kakang Prabu Ngastina, Kakang Prabu Abiyasa ingkang kepareng rawuh wonten ing sitinggil negari Pancala. Kula ingkang rayi ngaturaken pambagi panakrami kunjuk wonten ngarsa paduka Kakang Prabu Kresna Dipayana. Ya jagat ya diwa ya Bathara. Kadangipun Kakang Yayi Gandabayu banget panarimaku dene nganti semono. Sih kadarman sarta pakurmatan ingkang nduk paringake marang pun Kakang. Dasari wilujeng niskala niring sambika langgenku prapta ora liwat salam taklimku katurana ngarsamu Yayi Prabu Gandabayu. Kawula nuwun inggih Koko Prabu Gurawalan anggen kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimating gesang kula. Bombong Birawa marem bingah raosing manah kula dineri palungguhan samangke. Koko Prabu Ngastina kepareng nyarirani pribadi rawuh wonten ing negari Cempalaretna mriki mboten langkung kula ngaturaken panuwun Koko Prabu. Yayi, apa to darunane adoh saka negara Ngastina pun Kakang prapta ning negara Pancala kini. Yektine mung bakal nderek mangayu bagya sarta nganti jeneng sira Yayi Sarimbit ngunjukake puji syukur marang kemurane Hyang Agung ingkang wis diparingake tumrap kamulyan lan uga kabagyane Siadi Sakara. Keditik putra ingkang kinandhut dening Yayi Ratu Trilaksmi yekti bakal dadi talining katresnan rabuke bebrayan sarta panyambunging sejarah. Kamulyane wong urip tumrape wong bebojoan mono ukurane dudu akeh ing brana arta dhuwuring derajat pangkat lan semat nanging kabungan ingkang sundul langit mono lamun to pinaringan putra ingkang jumbuh kelawan kekudangane wong tuwa. Mula pun Kakang nderek jumurung sarta nderek ndedonga muga-muga lek ing jabang bayi besok kuwawa narbuka kamulyane praja Pancala Radya Yayi. Wah, inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun awit sedaya sesorak sarta pangestu paduka njeng Koko Prabu. Limrahipun titah ingkang pinaringan Nugraha Putra menika pancen bagya mulya. Nanging tumrap lelampahan kula samangke malah tiba kosok balen Koko Prabu. Kosok balen kepiye? Apa ora kleru dene Siadi bakal nampa nugraha kok malah susah? Pun sewu.
kalilan kuatur walaka tumrap lelampahan ingkang sinandhang dening Yayi Ratu Dewi Trilaksmi. Limrahipun mangsa kala lairipun Jabang Bayi menika 9 sasi 10 dina. Lumrahipun lek ing Jabang Bayi menika 9 candra dasa hari. Nanging kenging menapa Koko Prabu? Anak kula ingkang kinandhut dening Yayi Trilaksmi ngantos andungkap 13 candra dereng wonten tandha-tandha badhe weruh padang hawa menika lelampahan menapa Koko Prabu? Wadananira payu kumna kocam ranyo maratani kula nuwun sewu Koko Prabu Ngastina. Kula pun Trilaksmi nyuwun pangapunten dene wiwit paduka rawuh kula mboten nderek sambung ginem. Inggih awit saking seseking dada kula ngraosaken awrating lelampahan. Nanging kula pitados rawuh paduka Koko Prabu abiyasa prasasat pangijo wantahing dewa kasuwargan ingkang badhe paring kalidamar tumrap petenging manah kula. Pramila saking menika Koko Prabu, senadyan namung saklimah pangandika paduka tartamtu badhe dados sarana kamulyan ingkang badhe angruwat dumateng panandhang kula Koko Prabu. Cirine sarati perang Dewa Bakaya jagat pangestungkara. Kadangipun Kakang Yayi Prabu Gondobayu apa dene Yayi Trilaksmi ndak pundhut kanthi banget ngadepi lelakon mono sing jejeg imanmu aja nganti kelangan keblek. Awit pekriwering kahanan mubak pola lelampahan mono ora uwal saka pamerdine Hyang Agung. Malah kepara kasusan ingkang sira sandhang iki mujudake katresnane pangeran marang si Adi Sakloron minangka pangrabuke diri tumrap santosaning jiwa lan uga anteping panembah. Ya mung jalma pinilih ingkang kuwawa narbuka kaendahan ingkang kasimpen sajroning kesusahan. Malah kepara Yayi lamun to si Adi pinter gagapi tumrap lelakon iki bisa uga kahanan ingkang ndok sandang dadi sarana laku bratamu kanggo napakake putramu. Lamun to si Adi sajroning prihatin iki saya tuwajuh marang panembah muga-muga lek ing Jabang Bayi besok bakal dadi satriya ingkang ngidap-ngidapi mrojol ing akerep punjuling apapak titah ingkang pinilih ingkang bakal dadi sarana rahayuning Rat Pramudita Yayi. Mula kang mangkono ndak pundhut beraten sungkawaning driya nyambung rasa klawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Adate yen jagat kuwi peteng saya ndedet, adate yen jagat kuwi saya peteng ndedet, ora suwe maneh padange bakal teka Yayi.
lakon iki tampanen kanthi legawa lan ikhlas pun kakang percaya besuke si Adi bakal ngunduh marang kamulyan ingkang sejati jatine kamulyan Yayi. Pramara rek mangos wong ambrang tadi karunaning kaswase aneng marga mamalagung Risen konto masrat moco Lang lalu hangulati Surya mangrang sang bayah Kumya samara ayan Koko Prabu Ngastina jimat sesembang kula kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan sih tutur paduka kuwawi angasrepi dumateng raos sing manah kula pramila saking menika Koko Prabu kula suwun paduka sampun ngantos kesesa kondur wonten ing Ngastina langkung rumiyin saderengipun ingkang rayipun Trilaksmi menika babaran kula nyuwun pandonga lan pepayung saking paduka Koko Prabu Ngastina sampun jengkar langkung rumiyin Koko Prabu kula putraning sun sira kula kanthi sak lan jananging wang kula kulineng hati cek sirane krada Sapodo tumiling anglati Puspita met kemindah kang warni Mitering taman anom Sekara waras iki Kemenyuting tias Boyoko jatuh rami Panjrah ingkang Puspita rum kasliring samirana ombre
berkenjang pak pong waru doyong nangka bosok kemropyok kari betone kaki Prabu Ganda Bayu kelawan Dewi Trilaksmi apa dene Prabu Abiyasa aja ndadekake gagap gugup sarta guragapaning rasamu ulun jawata ing suduk pangudal-udal kami tuwaning para dewa ingkang matedhak nyejawantah aning praja Pancala. Aduh pukulun babar pisan mboten nduga mana satemah ndadosaken kagiyating manah kula mboten langkung sarawa paduka kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sungkem pangabekti kula katur pukulun ngaturaken sembah pangabekti pukulun ya Trilaksmi Ganda Bayu apa dene Abiyasa ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestuku maragake tampanana nggih kapundi mugi andadosaken cimet nggih sanget angin kula nampi pukulun rawuh paduka andadosaken kejoting manah kula menapa kinten-kinten sasampunipun negari Pancala nemahi panandhang ing kados mekaten karana kawontenanipun anak kula ing mapan wonten kandhutanipun Yayi Dewi Trilaksmi ngantos ndungkap 13 candra mboten kepengin weruh padang hawa menika andadosaken goreh rongeh tumrapipun para Jawata lajeng paring pidana dhumateng tiyang Pancala pukulun. Ganda Bayu aja kaduk ati bela panampa nadyanta dewa ki kuwasa ning panguwasane ora kinarya gada ning panguwasane para dewa ki nggih ngayomi marang sagung para titah klebu ngayomi keluarga ing Pancala Retna kene Hanana ripalungguhan iki yektine sawise anggenmu bebrayan kelawan garwamu kagungan putra ingkang mijil pawestri ya kuwi si Gandawati ripalungguhan iki sinusul Trilaksmi mbobot meneh elok ing kahanan aneng lelakon nganti 13 sasi tik bayine randang metu-metu mboke randang bayi apa ora mesake ngono kuwi 13 sasi lho ngantian kaya ngono kuwi. Etat digawa ngalor ngidul. Ganda Bayu wonten dawuh. Teng nganti bayi ki ora mijil saka gawa garba, ora enggal metu-metu apa ora nate kok tiliki apa piye ngono kuwi. Pripun anggen kula badhe matur Bu Kulun. Ora mudeng ya? Mboten ngertos caranipun. Oh iya ya apik kowe wong lugu yen ngono. Nah, ngene Dewa tumurun kuwi mesti kinantenan wujuding colok pepadang utawa nugraha gung. Lah, anane Bathara Narada matedhak ana ing Pancala iki yekti bakal ambirat marang sungkawaning driya. Ulun ing bakal mratitesake calone iki mengko lek ing jabang bayi mengko ana purba wasesane Bathara Narada. Dewa Subaka marang poreng-preng ngucani arum-arum ngendan wing awiyat Narada ngepalani Narada ngepalani Jawata suka mulat selain Wirasa laksa aduh pukulun tadi mampak panci pangklong kepapak obor sewu dene paduka badhe paring kanugrahan tumrap laire jejabang kang kinandhut dening Yayi Ratu Trilaksmi kuwi pancen dadi kewajiban ulun Ganda Bayu
Malari palungguhan iki golek apa-apa ingkang pratitis ulun ingkang bakal ngelak mangsa nggege wanci supaya garwamu enggal babaran Gondobayu. Yak langing palungguhan gelar pambangun kar timbang lekakunan kurang koroketan padang saparan daring ewang-ewangan nandhe dharma prabiasa samar pamoring suksma sinuksma ya winaya ing asepi sinimpen plenging kalbu kacarita kaya mangkono Hyangesti purbane kang kawasa nenggih Sanghyang Narada ginolong lenging tekad tumiyang sakalir kang ginelar pangaribawane dat sifat asma abengal murcipteng asmane Hyang Agung sinimpen tenging kalbu cipta kang samar wis rimbas biningkas katarik ing cipta mulya mrih Basuki ucap kacarita rasa wisesane Bathara Narada ginelak mangsane ginege wancine sinundang Dewi Laksmi pinada gagang suruh ingkang temu rosik ana swara peking jabang bayi miyak langse gumbala kiri mijil jabang bayi kakung sumorok nganti kaya kencana sinangkling ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami pukulun lantaran pamurba paduka pukulun Sanghyang Kanika putra anak kula sampun mijil jalu swara ageng pangaribawanipun pukulun sisandamel pukulun kula nyuwun berkah pangestu keparenga paduka paring pusaka nama dumateng anak kula jaler menika pukulun Narada ya Trilaksmi kelawan Gondobayu ya panyuwun bakal ulun pinangkani bakal ulun kabulake anakmu mijil jalu pekik ing warni gedhe pangaribawane muga sineksen jagat saisine
putra Pancala iki ulun paringi kekasih utawa pusaka nama Raden Gandamana. Perintah dawuh saka Sang Hyang Girinata magepokan anggone Narada tumedhak ana ing Pancala iki. Bruhanana ya ngger. Ripalungguhan iki kahiwangan geger. Awit merga saka pangamuking pendhita ingkang apeparap Resi Jarwada ngamuk punggung Suratanta ora nrimake merga mbakyune sing jenenge Endang Jarwati suduk sarira banjur prapteng lampus kepengin mbakyune mau diuripake meneh. Nah, sawise para dewa padha tumandang lan makarti parandene ora ana kang mangga kulya tanding lawan Resi Jarwada. Manut pangandikane Sang Hyang Bathara Guru ingkang bisa ambing kasukerta ning kahiwangan ora ana liya kejaba jabang bayi ingkang nembe lair ya kuwi putramu Si Gandamana. Mulane palungguhan iki sing legawa sing ikhlas rasamu putramu Gandamana ndak jaluk tak pondhong bakal tak kanthi munggah kayangan dadi jagone dewa tetandingan kelawan Resi Jarwada ya ngger. Napa mirahing sun prihatin mas pobong ijil tuputahatan po karya sinambreng gelap jantung kula dene paduka paring dawuh pilih anak kula Bayabang Gandamana jabang bayi ingkang nembe kemawon kula lairaken nedya kapondhong sinaraya dewa tetandingan kaliyan Resi Jarwada. Ngatasipun para Jawata kemawon sami mundur menawi ngantos anak kula ing taksih abang menika mancing palagan sami kemawon paduka namung badhe yadosaken jabang bayi ingkang tanpa dosa menika kinarya tumbal wadale dewa menika anak kula jaler setunggal kula menika nembe tresna lan asih remen-remenipun mondhok sarta nglelo-lelo kula mboten saged pisah kaliyan anak kula tinimbang kula nekseni anak kula dados jago prayogi monggo kula aturi mejahi dhumateng kula kemawon kula.
Yayi Prabu Gondobayu apa dene Yayi Dewi Trilaksmi Ruhanana Yodi Jawata minta sraya marang titah supaya munah Satrumurka mono ora kok teges dewa nora wagang nyarirani utawa nyirnakake marang memalaning kambangan dewa iku kadigdayane tanpa winates yen to Jawata kepareng anyabda mesti bakal numusi Resi Jarwada sagebyaring tatit tartamtu bisa lebur tumpur tanpa dadi lamun to dewa kuwi ngersakake lan banjur apa to sebabe Pukula Narada anuding putramu Gandamana minangka jagone dewa yektine iki mungkin narya pancadan kanggo kamulyan lan paring kanugrahan tumrap sira Yayi lan uga putramu mula kang mangkono lamun to dina iki siadi tulus ikhlas masrahake Gandamana minangka jagone dewa yekti bakal narbuka marang dalan kamulyane putramu nanging kosok baline lamun to siadi cukeng lan kenceng ora nglilani Gandamana disraya dewa ateges malah sira Yayi ingkang jinejer dadi wong tuane Gandamana pribadi ingkang buntoni sarta dadi pepalang tekaning nugraha ingkang bakal ditampa dening Gandamana lawang kamulyan tumrape putramu nduk tutup krekep ya merga siadi kegubel dening gedene pangemanmu marang Gandamana gedene rasa asihmu marang anak mula kang mangkono Yayi bab iki sakutuhe dadi wewenange siadi ingkang nemtokake pun Kakang lan Pukula Narada mung bakal nekseni lan tuturi marang kersane Yayi sakloron Gandamana pengin mulya apa pancen kok tresnane banjur malah besok hanjok marang sengsara ora ari kenalarmu ya sampunipun kula nampi sabda tama saking Kakang Prabu Abiyasa kula sampun condong lan rumaja dasaripun pikantuk pangestunipun Kakang Prabu Gondobayu sakwetahipun pamurbane anak kula Gandamana kula aturaken dumateng Paduka Pukula Narada piye Gondobayu monggo kula aturi murba wasesa dumateng anak kula
nanging gandeng Gandamana menika anak kula ingkang tanpa dosa dasaripun anak kula jaler setunggal menanging ngantos anak kula nemahi bilahe wonten kahiwangan nyuwun pangapunten kula kepeksa badhe ngorak-arik Suralaya. Aja ngorak-arik, aja kuwatir. Wis ta aja kuwatir. Anakmu ora bakal manggih rekoso lan sirna ning bakal nemahi mulya. Menika saestu napa namung guyon? Menawi guyon kula boten trima. Saestu anak kula badhe manggih mulya wonten kahiwangan. Ya insyaallah ngono kuwi. Wis tak percaya karo dewa. Yen ora percaya karo dewa, percaya karo sapa? Tak gendonge anakmu men dadi wong misuwur kene. Kinempet-tempet dosang reknaning bawana ya tukang walang abdi Yayi Gandabayu apa dene Yayi Laksmi tampanen kanthi legawa lelakon iki budale anakmu aja kok sangoni nganggo tangis nanging sebulen nganggo donga supaya wilujeng Niskala putramu Gandamana ning kadang. Trasing parakaning pun langit kelap-kelap katon lerging sanging alis risang mawe gandrung sabarang kadulu ukir moyak ayik Bathara Bayu kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh pukulun Bathara Narada ngerti aku kok ngendi iki Mas ketingalipun saking Marcapada
Wiwit mau nganti saiki aku irung leren. Mau geger mergo kahyangan diamuk karo Jarwada, banjur aku diutus karo Bathara Guru supaya golek jago wujude jabang bayi iki bayi Pancala. Lek kung krimuk, lek kung rayu atine bapake karo mboke mau entek amek kurang golek. Iki kudu munggah kayangan, kudu mene kadigdayan tuwa jabang bayi. Ngene iki lho rekasane dadi kami tuwa ngene iki lho. Ngelek nganti sarunge kami tuwa karo lurah ora dipikir ya mesakne tenan. Wis gaweane abot bengkoke ning padolan. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken Bu Kulun? Rewang-rewangan aku. Bayi iki bakal ndak jadi. Bakal ndak godhog ana madyaning Kawah Candra Dimuka. Wene ana kadigdayan kekuatan sing kira-kira jagat iki bisa gegirisi weruh trajange Gandamana. Mrekut manjing samudra toya dreng wiraganya legawa banyu sumaput wontes ing krida nenggih dewaning angin Bathara Bayu mestuti pangandikane Sang Hyang Narada kinen ngiseni kekuatan tumrap jabang bayi Pancala nenggih Raden Gandamana. Sak rampunge Sang Hyang Narada nyemplungake jabang bayi wonten madyaning Kawah Candra Dimuka. Sinurung kadigdayan linangkung peparinge Bathara Bayu nenggih aji Bandung Bandawasa ungkal bener blabak penganto-anto. Mangkono gawe giris manunggal kawan anggane jabang bayi dadi dewasa gagah prakoso. Jagat bunga maneh
sapucah ing ukir merbabakan sumirat keneng soting surya megolan gunung kulon sasumbar lindhu katara bumi gonjing kumaca kumpur katok mokeng soloni di lumembak banyu mambang Kusang Wisnu Bathara ayo Puramrata Jayamrata gerbuteni Resi Jarwada janji para dewa ora gelem nguripake Mbakyuku Jarwati bakal dadekke segara geni repat kepanasan Suralaya Resi Jarwada Pukulun Bathara Narada ya sawangan sing ana ngarepmu iki jagone para dewa sing jenenge Gandamana Gandamana ya mula sadurunge kowe tetandingan karo jagone dewa aku mung ngelekake ulun mung ngemutake kelawan jeneng kita prayoga damar mancung cupet tenang nggenmu ngamuk ana kahyangan tinimbang iki mengko kowe malah getun keduwung tembe mburine merga kowe iki kleru kowe iki salah kula namung nuntut dhumateng para dewa ngesangaken Mbakyu kula Jarwati menika awratipun wonten pundi ya merga Mbakyumu iki kleru kenapa kok urip penak-penak malah lampus diri suduk salirae karepe piye aku yang ngerti karo lakon anane Mbakyumu Jarwati mbiyen ki lampus diri merga dheweke nalika semana pancen edan kepayang gandrung kayunyun karo putra Ngastina sing jenenge Raden Pandhu ing atase wong wedok iso kedanan karo wong lanang bareng karo sing lanang ditampi kok bunuh diri ngombe baygon iki piye wong wedok model piye kaya ngono kuwi nek cara aku yen pengen ditolak karo wong lanang mesti didol sapayu-payune ngono malah kanggo wong ditolak karo Pandhu wae Pandhu meneh wae tak critani Pandhu kowe bakal esuk ya ketemu akrab karo kuwi wis mekaten bengi ya wong wedok apa ngono dibelani karo adik mung adike pendhita Jarwada parane mbelani karo Mbakyune sing tresnane ditolak banjur mati kanthi srana lampus diri apa kaya ngono kuwi ora patut babar pisan
Mengko sing jenenge siji pasti loro jodoh telu wahyu papat derajat lima donya kuwi ora ana panguwasane menungsa ning kapurba dening Gusti ingkang Maha Luwih. Upamane si Jarwati kelakon gandeng pepacangan karo Panduyur rong karuan dadi bojone. Wong saiki kuwi akeh banget. Ketok le pacaran ki 3 tahun nganti 4 tahun. Le nyeluk wis papah mamah soyang sayang anggere ulang tahun mrene diwene kado pirang-pirang. Nah dento kudu adol kenapot. Ning kocapa lah dalah kodrate Gusti tarupe karo wong liya. Lah kuwi lho sing eleke ngono kuwi. Lah akeh terus akhire kuwi golek dalan cara dhewe angene bakal nglunasi karo uripe dhewe ning ra patut babar pisan. Ora perlu kakean bebangar, ora perlu kakean gunem sing tanpa guna. Wani arep gandamono. Mboten badhe ajrih kali sinten kemawon bagus. Yen pancen wani aku tak sing botohi. Kowe menang karo Gandamana. Kowe dadi ratu ana Suralaya. Lakon tenan beno iki. nenggih Resi Jarwada nedya ngetinggalaken kaprawiran ingkang linangkung mangkono siga asta anggegem kalung robyong mustika rawis dayane gawi giris bledos dadi buta putih sak gunung.
lan purun kalah panenggih jagone dewa sang Gandamana sigra ngedalaken kadigdayan linangkung aji Bandung Bandawasa mangkono anabrak mring sang Resi Jarwada rebah wis ra iso obah. Jayamrata gerbuten aku buta gedhe ngendel-ngendelke Resi Jarwada yen pancen ngaku dadi pendhita prawira tanyo tadi ngono Gandamana jagone dewa